Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu ingkang kawula hormati, ing dinten menika mangga kita sesarengan puji lan syukur dumateng Gusti Allah ing Maha Agung ingkang sampun maringi kasihatan, kaselamatan, rahmat lan hidayahipun sehingga kula lan panjenengan sami saged sesarengan makempal ing pepanggonan punika kangge panyuluhan protokol COVID-19 utawi coronavirus. Apa kang dimaksud COVID-19? COVID-19 minangka penyakit sing disebabke infeksi karo virus SARS sing pisanan dikenal ing Wuhan, Cina ing Desember 2019. Gejala utama COVID-19 yaiku setunggal watuk, kalih sesak nafas, 3 irung ngetokake ingus, kawan awak ora kepenak, asal sirahe mumet, 6 demam kang suhune dhuwur. Cara pencegahan penularan COVID-19 inggih menika setunggal menjaga imunitas badan, nutup irung nalika watuk, kalih ngindari kontak fisik, 3 nganggo masker, sekawan aja ngumbara ing jaba omah, gangsal wisuh tangan. Kesimpulanipun yaiku kula lan panjenengan sami kudu terus waspada lan ngantisipasi kedadean corona kayata wisuh, nganggo masker, jaga kesehatan awak, lan aja kuwatir serta manut apa kang dihimbauke pemerintah. Monggo kula lan panjenengan sami ningkataken donga marang Gusti Agung, semoga COVID-19 punika lekas ilang. Amin. Cukup semanten ingkang saged kula aturaken bok bilih wonten kalepatan kula nyuwun agungin pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.